monggo Pak Ahmad, Pak Jumadi. Pak Supri, Bu Siti, madhap rumiyin. Beksan tayub sinarengan margining rahayu campur sari. Keluarga besar saking Gubuk, saking Godhong monggo. Ugal-ugalan aja ditiru ngodangi bocah bagus pambane ayo monggo Budedar Putih sekolah bisa Budedar. Aduh sayang ngetan balingon lan ya Mas iki tenanan lah kok mau guyu Kaundange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris tak undangi tak sayangi Budar anakku sing bagus dhewe tak undangi tak sayangi besok pinter sekolahe kotok lakunine tekek srapah karing arane gaplek sendal kayu arane teklek pamulih bengi arane genggek hei aduh sayang ana katampen prau layar cok spesial kagem Pak Supri, Bu Siti kaya kethek iya keluarga besar Purwodadi monggo kancane gesek
Mbah nuwun. Nuwun. Ya Allah, aku ngono mlayu mrene alhamdulillah selamat. Ayo monggo Bujum. Pak Mat. Bujum, Pak Jum monggo. Pak Mas Sis. Pak Mat, Pak Wo, Pak Joko. Lo, Pak, iyo. Ayo Mas Sis. Di zaman perjuangan, jor kelingan anak lanang biyen tak obati ning saiki
Samsar tembus lodo alu. Penyanyi cek enom. Iki tuh Mas Samsar tadi. Sing jaluk to. Sorry kowe sing Mas Samsar iki kelakuane. Langsung golek wangsit tok. Elok. Ayo dintekke Cahayu. Sokor. Sokor bisa nyawang kono iso dadi Rami ger tabrak. kone padha ora apa. Ibu terima kasih banyak bos-bosku Pak Mat. Ngambara ing ngawang-awang hanglangut bebasan tanpa tepi narabasing meko mendung kibari-bari jagat ngolambara nglambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah ginawa Cahayu diajeng lulu Bugelwati Nggih, Kacang Mas. kacangmu kuwi kakang kok kacang kuwi lho Mergo sampean kaya kacang mateng kobong ireng kaya ngene. kopior apa kobong Kobong. Ki kuping apa tetelan apa piye aku ngomong kobong eneng to? bocah saiki pinter cangkeme iki kacang bareng dadi manajer iki lho Amin ya Dek, Allah dalam. iki nuhoni dawuh panjenengan Mas Haji Jumadi Mas Jumadi. heeh Sugeng sonten Mas Jumadi. karo pakdeku Alah. gepeng Pak De Gepeng. Oh niku. Mm-mm. Pak De Gepeng. Ah, jan. Sugeng saten. Heeh. Alah. diaturke Bagus. langgame ngimpi buka Nggih. celuk saka sliramu Monggo Pak De Gepeng. nano monggo Sripat, sripit, lembehane, mrake, simpeng, sayung sing rukun nangis luwes, wiragane anglet, tapi
sing ngersake lagu dudu pada gepeng. Oh Mbah Haji. Pak Haji Jumadi. Mas Haji Jumadi. Biyen ki ling budal kaya aku ora ngerti to. Oh nyonya. Ki putrane sing ganteng. Alah. Kelas pinten masane? Kelas Bu Hajanur. Kelas berapa? Selamat sore, kelas berapa? 11. Oh kalau kelas 11 sudah sunat ya? Wis. Oh, Iki kok udah. sing mbok tekokne sunat. Kok aku nggak diajak ya? Nggak tahu. Oh dia. Oh, aku belum kenal sama dia. Dia masih kuliah di Hong Kong waktu itu. Masih di Lampung lo kok apal? Apal wong Aduh. biyen digawe wong sing nyanyi ya kowe ngono kok pada gepeng ki nimbali Mara Tresna. Penyanyine ya kowe kuwi kok. Mosok sih. Gak usah Mbak santai, ini sudah dibayar semua. Iya ya tak kira nyumbang aku. Katon bunga konyo kang pindohap sari kuciwane kabeh mau lamun ngimpi. Monggo Pak Dek ya dijogeti. Kunjuk dumateng sedaya para Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinaping laras campur sari margining rahayu. Sripat sripit lambehane merak kesimping kandes luwes wiragane anglam lambe. Monggo Cahayu. Sedap sing sangat basa sangat ibu sono dasar bagus masih kenyang tangku jiwa. Aja ngono kowe, aja ngoso. Tak caketi. Aduh, mesem sepet matu. Ora sronto tak gandeng malah koyo. Yuk Selamat sore. Masya Allah pengantinnya. Pak Haji Joko selamat datang. kene iki oke haji lho, hati-hati aja celintisan kuwi. Aku Tenan ngeri. kok. Parang Jati. Oke. Pak Haji Joko. Wilujeng sonten piyambakan to Pak iki? Oh nggih. Monggo ngrahapi soto napa bakso? Monggo bakso. Heeh. Ki engko Mas Eko ki mbok menawa ngersake lagu bisa bahasa Jawa apa ora mantene? Bisa ya Bisa? Mas ya. Semoga nanti doain juga penyanyinya nyusul ya Mas insya Allah tahun ini ya sayang ya. Heeh ki Dek wong wis 30 tahun ora ndek bojo. Cah iki piye? Kata